Ya, sik ngene. Tuku ketan gaweane Mbah Ngadiem. Cakep. Ya ngono. Muga warga masyarakat Mbongkotan manggih ayem tentrem. Amin. Iki donga siji neh, Mas. Heeh. Iki ora go parikan iki. Ora go parikan. Kok kowe ora cah nyeni kok ya. Lupa iki. Ora kepiye to? Mugi-mugi dusun Mbongkotan Heeh. paringi rezeki kang kathah. Amin. Ledo tetanen paring ana subur. Heeh. Nah, ledo Subur tur payu. ha iya payu. Ha iki ngene Bapak Ibu. Nek cara lenanandur Iya. paringi lemu, Heeh. njuk payu. Iya. Iki do setuju apa ora nek ngono Bapak Ibu? Iya. Iki nek umpama lho iki. Iki umpama lho, Pras. Rejepan wayang. Oh, tak usulke nek kowe ra wani. Aja Mas. Ora. Mas, iki wayange lho, Mas. Oh iya, Sing padha sinten? Wayangan kok danane akeh. Sing do sapa? Sing ndak nggih, Bu. Nggih, Pak. Nek wayangan ndak danane akeh. Ora kok. Mas iki ngene, daripada dhewe Udawana ora cetha. Heeh. Iki kan bar iki topeng ireng. Topeng ireng. Iki dicek son topeng ireng sik ae. Oh, ngono. Heeh, sak lagu to. Sak lagu topeng ireng. Oh. Rara. Iki dibedeni Mas, bedeni. Dibedeni. Pinem pilu. Wis ya. Janek pancen SSN ki ya ngene iki. SSN ki yo ngene. SSN-nya apa Mas? Sarjana. Mas, streaming. Ayo. Iki sing streaming pundi nggih? Sing streaming mana? Yang mana? Oh iya. Halo para viewer di streaming. Selamat datang, selamat menonton. Jangan lupa subscribe, like and share. Iki sing liyane ra streaming. Mboten. Ya yo pokoke sesuk nek tayang aja di subscribe, ya like and share, ya wajib kuwi. Nambi cekson. Ora. Iki didonke sik. Apane sing dadak ngedonke barang? Didonke. Sing didonke apane gamelane? Ora didonke. Apane lho? Oh, apa iki? Jenengane Widawati. Oh, Widawati. Junjung apa piye? Ayo. Widawati wong kidul, Mas. Oh, kae pepunden, guruku kae, guru ketoprak. Ya, kita udunkan. Lah jare kon ngudunke. Yo, Dek Irma, Kak Cekson topeng ireng. Ya. Iki mudun sik wit, Cik. Poso yo, Pak yo, poso timpoh terus. Lah yo, kok ndak mudunen. Ya. Wah, ketok asli. Nek mau urung ketok asline napa? Urung ketok. Piye Pak Sarah? Yo dicek satu per satu ngiras pantes nenggo perkadang pambeksa. Topeng ireng. Topeng. Jan luar biasa. Sinengkuyung ugi kadang panyoro swara saking New Fortuna. Iki ya ana artise bareng. Ada Mas Bang. Delik kok samar saiki. Saplele Kang Beng. Lah iya. Samar nek ketangkep. Nanti duet pokoknya sama. Oh, siap.
si juragan sawernya. No, wah, wis ana pasokan meneh. Lah. Menika nganu saking pundi jenengan, Pak? Jenengan saking pundi? Dari sini. Mriki mawon. Oh, sesepuhe Wahyu Budaya Santosa. Iya, iki gandeng juragan sawere. Nggih. Iki mau Mase wakil duwite wae ya, ora gelem joget. Iki sing saka ngisor ya trima asok ngono. Wakil lah. Apa? Pak. Ora. Mosok anake kalah karo bapakne. Lah iya. Wakil. Dek Irman. Iya ngiras pantes nunggu kanca-kanca penari topeng ireng bersiap diri dikasih satu tembang lagi garap topeng ireng meneh. Wis ya pancen. Aku terus nunggu joan barang. Yo dikasih satu tembang, Pak. Yo garap topeng ireng. So. Oh.
tembang sampun diaturkan Pak D. Iki tak gawake bae iki kok ndak ilang. Tak ilang. Tak ilang. Samarku kok nibo ning kono lho, Pak. Heeh. Mengko saya. Alah.